apakah kula karena wong kere deng lewa, sedangkan dia mertua mata duitan wa. Iya kanggo bapak RT Rudi, kanggo senok siapa kawa. Majikan nom sing besorong bisa motor Bibi Kaji, Ibu Haji Darzi. Terima kasih ya wa ya. Kanggo majikan nom majikan tua, pengantin lanang pengantin wadon, kanggo para pajen. Majikan tua sing paling eman lan saya, majikan tua wa. Dasare mertua mata duitan, pengen si duwe mantu wong sugian, tapi anake demeni cuma ning kita. Terus majikan tua, wong sing ora duwe harta lan benda. Majikan tua, majikan tua, majikan tua, majikan tua, majikan tua, majikan tua. Siapa bapak? Majikan tua terus. Majikan tua, siapa pak? Wong gadel, wong gadel sing paling eman, wong gadel majikan tua. Siapa pak? Siapa pak? Keluarga pengantin kuno. Keluarga pengantin. Bos Tegal. Bos Kanko Tegal. Noklina, noklina, bos Tegal. Sebab kakang si rumasa khawatir ora bisa gawe bahagia. Bos Tegal, bos Tegal, Kang Padli bos Tegal, Kang Padli bos Tegal, Kang Padli duitan, pengen si duit mantu wong sugian. Majikan tua, majikan tua sing paling sayang. Majikan tua sing paling hemat, majikan tua terus karo bos Padli wong Tegal, wong gadel, hey ya, wong gadel, wong gadel, majikan tua bos Padli sing Tegal, bos Padli sing Tegal, bos Padli sing Tegal. Siapa sih arep dipilih ning sirah? Wong gadel, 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 wong gadel. Takkan cuma majikan tua, majikan tua, majikan tua, majikan tua sing paling eman. Yang arwahnya ya, majikan tua terus. Ya sare mertua mata kita, pengen si duwe mantu mobil sedan. Mene cuma ning kita, bos Padli sayang wong Tegal dewe, bos Padli.
Patli sing Tegal. Bos Patli sing Tegal, yuk. Majikan tua, majikan tua, majikan tua, majikan tua, majikan tua, majikan tua. Majikan tua, apa milih wong tua? Apa sih majikan tua? Kakang cuma bisa pasrah sebab kakang di rumah sa. Khawatir ora majikan tua sing paling ora. Dua mata uitan, pengen si wong gadel mobil sedan wong gadel, tapi anak wong gadel demene karo kita. Wong sing ora duwe harta lan benda, majikan tua. Majikan tua, hey, hey, Wong Gadel, majikan tua, yo. Masih bersama Wong Judas. No, coba sirap pilihan. Siapa sih arep dipilih majikan tua? Majikan tua mata duitan, pengen si wong gadel numpak mobil sedan, tapi anake demene cuma ning kita. Wong sing ora duwe harta lagi.